Yes, ya aku apa jipuk kemangi ngene barom soalnya dingin tawani. Terus nek aku jangan bayar mau gak enek kemangi. Dadine aku jipuk ning gone Mbah Rom. Mau wis kondo mbek Mbah Tro. Ya kemangine tandurane Mbah Rom akeh, guys. Kembang telang, kemangi koyo ngene iki. Akeh tandurane. Oke, iki apa tak otok-otok, guys. Tak otok-otok iki. Nanggone ya kemangi. Apik kemangine, guys. Ngeri. Kok ana ning kene iki saling melengkapi nek ning desa. Duwe apa ya di kei Yo malah kena kemangi ya Allah. Gusti, bocahku aku lo wis ngomong ambek Mbah Tro. Dek ngi ditawani Mbah Rom. Ini kan diingi. Iki beda dino. Lah aku wis ngomong Mbah Tro. Mang ora nek kemangi kok delok aku dingane, guys. Iki wonge. Aku pikir sampe masak bayam kok padha ambek awakmu. Mosok kembar ora iso nyicipin lho. Tapi apa ya otot aku? Aku pengen saya pindah lah, aku bisa bertukar. Ya, tenan? Iya. Oke. Ya, guys, sudah. Otot. Enak kemangi ini. Api-api ini. Lagi salah mbak kemangi ini. Dek, lo dia dan aku penjelok nganu kok. Ben iso nganu, ben iso. Wes sampe mulai. Kok tak opahi mangan, kowe mangan beras anyar. Piye ki mu? Aku hari iki ono bayam karo kemangi iki mang njaluk bareng, guys. Wis ngomong basa. Dek tak wani tadi iki lang kita cipok. Terus ki ono tempe. Antara aku apa dari otot guys iki. Mau akeh men yo bidang kok ya. Kapan sak menaken. Iki terus iki ono jenenge tahu. Tomat juga, tomat mungkin sih murah, mungkin murah gak? Ini anak tambah kalau rata cuma tunggu nih mbak sahabat sini Mbak Amah kali ini enak guys. Terus ini juali 3i jagung, terus kemangi ini apa jenisnya kunci, terus tuku kerupuk guys. Terus aku tak petik sih masak saya guys. Oke. Kalau wis tak potong-potong kok karek bagi masak jangan isek guys. Ini mau wis tak petik. Ini bumbune mau ngene tok. Jagung karo brambang guys. Kata kayak lombok. Kok kayak kunci. Oke. Ini wis ape tak olah. Bumbu tok-tok ini guys. Karek ngolok ki. Kita olok-olok karena selera guys di apa jenisnya dengan ini dirisi langsung kan ya kan ya pokoknya tergantung selera. Terus terus tutup jangannya terus ini guys karek terus itu mendarat caranya terus iki ana yes tahu guys jemulung kok ngajar entahnya panasnya matang otok-otokku ini modelannya guys. Saiso aku kok masak soalnya aku kapan iso masak guys. Mau tak sati jadinya kayak godok. Aku wis matang iki ana jangan menir. Terus ki ana otot-otot guys. Tak sate. Terus ki ana
tempe goreng karo tahu terus kerupuk saone guys, pokoknya penting masak. Saya aku soalnya aku gak pada iso masak. Sarapan sih guys. Dulu yuk berjumpa lagi di channel Fitri Yana Anjing ya guys ya. Iki aku jogo sore guys. Sore iki aku nggak rezeki kanggone Mbak Mang, Mbak aku dikei iki guys gedang. Gedang iki loro. Terus dikei iki barang guys, ya Allah. Aku nang pasar mesti nurut ngene wong-wonge guys. Alhamdulillah ya guys ya. Iki aku nyaponi rata. Soalnya ini aku nyapu sih. Guys, sebagai dikei uangnya cukup dinamika. Emang aku jalan-jalan guys, tapi kalau kayak dulu pasar ini untuk menggunakan terus ada menawar, tapi udah nggak punya deh. Kita itu untuk piye kok malah berjalan duit mulai ki Zen guys, mulai percaya bar kalau tokono ya cepet guys, kayak mulai guys oke guys, ya aku beli jajan di pasar guys. Ini mau nenggene barudan dan lumayan sih. Aku dengan ini jadi lumayan terus, tapi saat ada kantor ya, tapi alhamdulillah kita hujan soalnya jadi ini gue PT kredit tau itu karena beli menteri lewat pokoknya nih bukan dulu gitu.